tak ganti ban wis. 235. Apa? Yo. Bar ki terusan anu. Jadi Pak Kapan dia anu masih air radiatornya habis. Gak sih aku apa yang sirahnya kayak apa? Emang kenapa ya? Iki bener nopi ya, Mbak. Rapas. Menging. Wes ya. Wes ngene, apa kurang besar? Lah bar kwiting. Terus aku tuku banyu radiator ya. Tak tutup dhewe gak iso. Terus tak gawe ning kene lawan. Terus tak tukokno oli mesin gardan servis. Motor. Yo, lha kok digo ngrawiri ta? Motornya ya lucu ae. Piye? Ngekap sini dengan ekran. Kelebihan. Salane piye? Mora kok nek bisa piye, Mor? Ora mora ta putri. Tuan temen aku piye nganu Tika? Wis beli dan tumpaki saiki, tumpaki. Ini. Pantesan tak tumpaki gede. Aku ngene mundul. Aku bisa nilai ini kan terakat. Aku dicolok bisa rontok dhewe. Waduh, tak bedang nak. Apa ini kuwi? Iki apa nak aku yang Madura. Sing apa bukan kuwi lho gak mesen itu no udah. Kan dia jebandang. Pas jebandang ngomong mamah iki rek. Wong motek ganteng kok iso. Nambah lagi ya, Pak? Lah Ya kayak yang penting aku bisa kalau nang lampu merah mati yo. Pak dhewe. Hah? Pak mending mati lah iki kok kok gede. dhewe. Wah, Pak iki varian mati ning pasar. Untung ora nek wis ndi. Nek kucur ya iki. Terus jadah. Bereng-bereng. Kanggo jajan kene. Heeh, pinter. Diatur dhewe. Sekarang tak loro ya nang. Nang kono ki enek kabel. Ora ombak, aku ki servis ya. Watuk kami langsung. Masakan panas ya cak bulan nang panas. Nek bengi nek tambah cak nek bengi yo nek. Barangmu tidak panas kan? Dinane sampai 40 lho, Mbak. Panas sampai 40. Kan kok bocah ini kok ini ngatem nih. Tapi enggak. Jadi segitu, paling aku nek ditongkon nek Enggak kuat ditongkon anu enggak? paling. Iya, nek iso bisa Kalau ya pino pas pino loro aku jalan. jange terus ora kuat ngomong saking. Yo, Berarti termasuk anu ya. iya enggak. Ini kok ini ngatem iki nang dhuwur ae. Sampai tahu. Itu jadi pas sambut apa maneh. Atau terlalu panas. Kan ngene juga Angin. nada. Nek bro, Kaki rapi ya. Kenapa Mbak sampean telepon aku? karo gedang ki mantap. Walah. Itu gedang. Tak kangkane karo. Dari orang anu iki sampai nangkat. Ya ora ngangkat, kok pusing. Waalaikumsalam. Kok? Dekne telepon aku lho, video aku lho mbah poro.
Jadi nasi anoni kuwi diketoki, dideloki. Heh. Nek wis Mbah waktu itu. tak icip-icip kerupuk. Mah kerupuk marani. Enak kerupuk kok wae. Ojo. Nyicipi. Kerupuk Apa anu Yo. jarat-jarat. Yo. Kadang yo. Ayo ora sentar aku. Kentang zaman sini. Kentang ya. Kunci. Lanjut lagi. Aku parakku ning ndi kene lah ya. Mendarat kan mendarat. Jadah. Jadah lho jadahe. Ngeri. Oh, ngeri. Bagian iwak. Yes. Nggih, wong biare biasa ngobrol. Piye to Bu diceluk pun kok diususno iki. Bu tak ungkano paket kok mau. Ki tinggo apa, Lek? Lek. Wah, jadah. Tinggo apa, Lek? Sajen. Sajen neh. Jangan, Mas. Heh? Jadi lawangnya jaluk tak pekne. Wah, kok ayu, guys. Sing jeblok ya. Ngeri kayak sing deplok moblong. Sampun. Ayo nek eling, Gen. Lah, iya jenenge wong ya ndek watu mata iki. Kok lurus terus ya ora iso iki. Lah, yo ngono lho. Wah, lagi jadahe mentul. Jos iki ketenge larang mesti ya. Kayak mendeplok. Aku ngaku Oh, jadi. Gawe pirang kilo, Mbah? 5. Iki Mbah sampean. Mbah bingung aku. Sing enom tak kelok Mbah, sing tuwek kelok Lek. Nah. Cek akeh iki garapane ya. Nek oke, Mbok. Lanjute. Bagian apa, guys? Menangis. Aja nangis sik ya. Iki ngoceki brambang. Gak mapak. Ayo mapak sampai jam 10. Ndak. Wis luwih. Oh, wis 40. Lah jame padha iki, aku ya mini. JC. Oh, kengko cawisane, guys. Oh ya, ini cawisane. Kok ora mateng-mateng lah, Mbah, Mbok. Godhog ora lah, Mbah. Wis. Iki ben wong lanang-lanang tendone teko. Wah, ngopi ini kok mbayani cah? Kok padha mbek aku? Iya. Ya engko, aku pengen mapak sik. Ya. Masih berlanjut, guys, karena iki adonane karek kita. Mana kalau bujiat. Bujet. Kok cek kaen. Kok ning ndi mang? Ning kono? Arep kono. Ya, Mbak. Tutup. Kok lek nganu, lek patrem. Mama pater bar gak kali. Sampai nanti, Pak. Bojone. Lek. Bojone iki panjenengan apa ndak tutup? Tutup, Lek. Bagian apa?
Hah? Bagian apa? Ya, wis mulai kanggo wisan. Tak nganu tak kulini piye? Kulini ku bagi hasil. Belum. Oh, Kuring terbang ya aku enteng nek terbang. Kelan sitok wis karo enteng ya, karo turu ya. Coba nang nggonku ya. Tenan lho ya. ya wis masuk Pak. Bagian apa terusan? Turu ae ya. Iki pokoke bagian tak mapak sik ya, guys. Blender kok suara. LPG. Ini ayu jen yo. Iya, iso menyala ngono lho. Kuningnya kuning apa? Aku tak mapak dhisik. Jaketku dik mau nendi? Mbah Kemi godhog wedang, guys. Jos. Bagian godhog wedang. Kopi poteh Mbah kuwi? Kopi, guys. Ala pengen ya. Pengen saya. Enggak salah sih, tapi pinter. Sayang delok Mama. Mama sayang. Anak siapa? Terus tangan. Lepas dhisik sepatune. Sepatune dilepas, kok baru katoke. Dapin. Sepatune dulu. Mas sepatune dulu. Kita iki mau nganu guys mulai rewang. Mulai sedih. Kucurku mang tak kon ganteni sapa? Mbak Leni, aku terus pulang jipuk iki mergo iki ya piye. Wis mapak sapa kok nangis koyo ndek iya pin ya. Aja ketokno tak katokan. Katokan kono. Lampine ndi? Mama kok bar iki balik rewang ae ya. Gak duwe ya. Kowe iki tak kei 5 entek ah. Buku tuku apa? Kasih dong kayak dua. Kenapa? Enggak pengen. Nek kamar kono ya, Ko. Iki dadi anu guys, apa jenenge? Mbak Lipah ki mau. Enggak, ijek iki lho. Ki mau buka netok lho. Ki mau MBG ini pisang hijau pemirsa. Nanti coplok kabeh dikek nang mesin cuci. Hah? Nang katokan. Dadi engko ijek mbah iwak, ijek ocek-ocek teles-telesan iki petik-petik lombok dienggo ngewangi sing masak sesuk-esuk iki carane kene wong kene iki weteng guys wis rono. Dadi terus tukang masak ki jam 2 ngono wis ready ning kono pemirsa. Iki aku dikongkon nyileki apa parut guys, parutan kelopong kok ben diparut ngono. Bisa ora? Bisa? Alon-alon. Bisa? Pelan-pelan lho, bisa katokan dhewe, guys. Katokan dhewe iso to. Bisa. Sing gurine tak benekno. Oh, Badrun. Katokan. Tanganan. Ya wis pemirsa ya. Ki mau pokoke rewange ngono kuwi, guys. Ki mau Mbak Isma mang tak kon terusno aku. Lah wong aku nek esuk ki repot iki, guys. Dadi duwe cah TK ki tenan rewang ki ra kena dicekel buntute, guys. Mergo oh ya ngono mang. Makane esuk ben ki tak kon sekolah ning kene ya, Le ya. Awar temen-temene ya. Awar temen-temene TK ya. Mau? Sekolah ben nek mulai ben cepet, Le. Ya, ora suwi-suwi kaya kakak ya. Oke? Pinter, guys. Dek mah diwarai benda apa? Bedek apa? Tek ora wis mulih-mulih.
Huruf apa? Angka. Huruf apa? Huruf. Huruf apa? Set. Bentuk ini. G. Oh, huruf G. Ya, huruf G. Nanti mam. Ya wes pemirsa ya ki mau marani anakku lanang sing bagus dhewe, guys. Terima kasih yang sudah menonton channel Dinis Mau. Sadonga rezeki lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah rewangnya. Ijek engko rewange ijek pengene. Sesuk ambek sesuk awan ya. Oke? Besok gak rewang. Sesuk jek rewang ya. Sesuknya gak rewang. Sesuk-sesukne jek rewang. Ping 2 tok karekan sesuk ambek Sabtu ya. Oke? Tos dhisik. Ngamahe ya, aja nanti-nanti ya. Iki pinter guys nang omahe, tak kono nang omahe lho. Nang omahe kok awake panas aja midre kaya bayan aku. Enggak ya. Heh? Enggak. Wis. HP-ne mending Mang.